Kowe weruh apa? Niken Salindri dudu kuwi. Dudu kuwi. Kalau sawangan sing do sepaton. Kae sapa e, Mbak? Kae para dewa-dewa. Para dewa? Nah. Terus takono rono, sapa bapakmu, sapa ibumu? Nek ora ngerti nek takoni sapa bapakku, sapa ibuku, jotosen cangkeme. Iya, Pak. Wong nganggur iki munduh kang nyaur iki lebare akeh sing gawe bakal nganggur. Engko kelakon nek wong tuwek-tuwek ditonyo cangkeme karo bocah.